Sugeng siang, walah mak. Kingko enek kepala, pundak, lutut, kaki. Mama niku bumbu napa, Mama? Sayur tewel, Mbak. Oh, sayur tewel. Bisa karek plung-plung. Pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Tewel saking makjah pemirsa. Terus Mbak, sampean tak jupukno tewel, Mbak. Walah mak, suwun yo mak, muga tewele duadi. Tewel iki lho le nangka mentah. Nyah nih, Mbak Lina, kemarin itu esnya Bude 16.000. Kamu minta apa? Mbak Intan minta apa? Mama Jah es teh. Es teh. Ya. Bude enggak? Mak Jah es teh. Mbak Intan capcus, kamu apa terserah terus karo bayar utange. Wes Mbak Lina tak SMS wisan. Wes. Wes iki beno ki yo judi. Kemarin iku lho tumbas es. Mbak Lina, wis sampe apa siang? Lho, Mbak. Wis ya mene iki aku nek ora nggo dhuwit ki mang piye lah mboten apa-apa benjing mawon, Bu. Ya wis, tak bayar saiki sisan. Pik le. Nek Dio yo ngono kuwi. Wis ta Bude enggak usah kemana-mana, aku wae Bude sing budal. Ya budal, Mak. Engko Yaya siji, Yoyo siji. Repa awake lagi kudu gak penak pemirsa. Dadi gak ngombe es. Pitik Jawa iki. Pitik Jawa sing siji. Nggih. Delok Mak, wis Jawa Mak. Lah Atine udah tak taruh sana. nggih, maksudnya mboten ketuweken kok Mak nggih. Walah Mak, jos Mak. Mbak ya. Jawa pemirsa. Pitik Jawa Mak entek pemirsa, tak entekno aku. Kita kayak ngono. Sekarang karek juga pesanan roti. Salon-alon pemirsa. Wayahe manganan, wayahe sedekah bumi. Walah sepatune sudah diumbahi cah. Nggone Yaya Yoyo sepatu ya padha, ora nduk ora nyoteng kae kok. Sepatune ya padha cuma ukurane kan ya gede Yoyo lah Yoyo cowok. Cowok mbek cewek kan yo beda. Iya, sing ngendho Intan cowok sapa lah? Lah iya le. Kolokne Mbak, sesuk mangan sesuk. Nek Mbak Yin pengen goreng. Alah pengen karek goreng ngono wis halupan wis cara mono wis di bumbu marinasi ngono ki karek gampange Mama. Aku pengen goreng sewayah-wayah tak sambelno korek, tak petikno godhong telo Mak segone anget-anget cetis dadi Mak Jah aku. Ndang iki paringi awak sehat Mak mak ngono mamine barat iki seger. Kayak wingi aku pas keterak flu kae Mak ya Allah. Pengen mangan ngene kok ya pahit, mangan ngene kok rasane lambene gak enak. Tak turuti bakso, ketoke dalam bayanganku bakso kosongan kayak lak seger. Tak jajal tuku ya. Ngono ya, Mak. Pas aku kena gering diknane kalau mami ngene kok rasane kok. Ngono. Enak. Oh iya ngene Mama wis dikerengno. Udah dibagi. Dibagi. Ya Yoyo sudah. Pinter cah, Bude minta tolong Mang. Mbak Intan senangane capcus. Iki sedote 1. Mak Jah 1. Iki nggene sapa iki Mak Jah? Iki punya Mama Susi. Iya. Enggak bunda. Oh, nggone Bunda Dewi Sumbi. Wes. Nek duduk minum. Nah, wes. Duduk. Wes makasih ya. Oh, Mama mang blender mang ya, Mak ya. Napa, Mak? Oh, dereng. Oh, sing sayur tewel di blender. Nggih. Oh, nah duduk Cahayu. Ganteng pintere ra kaprah kok nek Bude iki. Mbah yo kono lho ndang melok Bude nem. Weh, kok ora tau meneng omah men budaki Bude ae. Ya jute yo mara dhewe, Mak. Yo ora tak keweluki yang bocah-bocah yo tampil dhewe kok mbek rokku kok. Mak Amit ya, Mak. Mit. Apa? Oh ya. Apa le? Daripada apa? Daripada aku bosan dengan HP ya, Re. Oh, ngono daripada dolanan HP ae yo ndelok roke Bude ya le ya. Iya, Dok. Lah daripada jere yo mang timbang aku ndelok HP bosen yo rene ae. Rene kan roh Bude, ganduli rok iki. Lho. Oh, lah, Dek.
Arep nyambel pemirsa. Sing disambel jadi digoreng, nek digoreng lomboke kuwi pemirsa terus terang sambele kuwi awet dan rasanya itu nek menurutku lho ya tambah sedep nek lomboke digoreng. Tapi ada juga yang seneng digodhog juga ada. Tapi nek aku mbek Mak Jah seneng digoreng. Selera masing-masing wis padha enake pemirsa. Jadi ceritane kan mesine Mama Susi rewel mak pengerine. Ki mang salwa sing gotong mang heeh. Nduk berarti ki mang kumbane Mama Susi mbok usungi rono mang nggone Mama Susi. Anu wis no. Nggo nem wis. Mama Susi gamboke wangi jemur ah, Nduk. Ya, sik. Kok sik nganggo dina, nganggo jam. Mama cek masak. Mama cek masak. Lah iya wangi tak wangi. Kok sik. Dalem mak. Keleran tinggi napa Mama? Maksudnya apa? Anu kabel. Rusaknya kan yang dulu rusak. Oh nggih ada. Saya tak golekane Mak, tak golekane ada. Aku punya cover. Maksudnya kabel keleran toh Mak. Nggih nggih. Ada Mak. Ada. Nggih Mak Jah. Sik cah loro ki cah telu ki rapat apa jalan. Delok nek wis ngene iki wis kicau Mak. Langsung bablas lho. Lho. Irungnya mbek dicekling ngene jere. Ini loh tangannya. Loh, kok iso makan? Kayaknya gak bisa. Oh, iso ya? Bentan. Coba Intan bisa apa ora? Ora iso. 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 Delok. Delok. Itu namanya. Oh, gitu. Iya, iso. Sip. Disebel. Wes Bude trimo jeruk peres tanpa gula le. Jeruk gawe dhewe. Terus tak teknologi. Kemarin dapat jeruk dari Mbak Ami. Mbak Ami. Walah jeruk entuati. Apa kuwi? Oh, tempe bang. Oke. Emang Aku kuae, aku nanti. oh gosek, tak tutupi kene ya, ben gak dirubung. Lalon. Mak. Narsun. Tetepno le minta maaf. Nah, wes sup. Wes ndang kok diwangi menjemur ya Mama Susi ya, Dek ya. Tapi Mbak Repa wis penak awake ya. Walah ceblok, guys. Sambele Mak Jah. Iki goreng meneh sampai apa ya tanek dadi sambel kuwi ndekne awet. Mbak Intan maem le. Repa mang gawe pisang ala-ala apa ya Dek iso dadi Wong ku melek-melek mripate lho. goreng Iya, pisang. kalau ambil piring plastik satu. Iya, ndang cukup kan nek roti nek apa ndang cukup. Iya, ndang. Cukup. Dah kuwi le. Oh ya ki nek dianu cepet Mak. Le ambil no iki, Nduk, ambil no iki walah. Tenan sampe. Iya, wis iki ngger gelem tak sunatno tak tanggapno dramben. Iya, ndang mek, Dek. Ya Allah, kok usah laporan barang. Lah iya. Iya. Mam, Bro. Bro. Kumbane Mama Susi minta tolong dikeringno ya. Engko dibantu. Walah. Karo pindang apa ora? Lho request mbekne kan jangan lumbu, rengseng pindang karo tempe. Wis berdoa ngono mau. Jenenge. Oh dielingno nek mak berdoa. Lho aja dilapne nek kursi to, Nduk. Aja dilapno nek kursi nek mak. Cukup tisu-tisune nak ngarepmu iku to. Lah, wis. Kono ya duduk. Iya, duduk sing manis. Hati-hati Mama anu nih. Mama aku mencelaka. Oh, nangis kok Mama wis berjuang anuni bumbu. Ketabrak nangis kok. Mama Susi. Walah wis dikeringno Intan sakmene kae lho.
Mbak ijene Mbak. Ijene sak ben sing dikeringno. Iya, sak. Kumbane Mbak Susi sak truk kok. Heh? Sampai sak truk. Kumbane sampai sak truk. Oh iya, ya sik sabar. Samono. Ijek. Kabeh. Ijek pemirsa. Ayo sabar, Tun. Larang sik. Kabene wis mbok lebokno kok wis. Cucune Mbak Susi rusak. Jomben tak kawan kedua sing anyar. Wis nek enek rezeki kita doakan muga-muga Dadi inget entuk rezeki. Kono. Heeh. Makja tak tuku. Wis tak dongakno rezekine intanake kegantian kanu ya Mama Susi ngono. Lah Ini iya. kan genten makja tak tuku. Iya, gantian kane tak dongakno terus ki lho. Ya Makja ya. Duh, ilang. Di Makja. Oh, Makja ning kene. Tak goleki dia mang ning kono lho. Lah kok ning di Makja aku ngono. Bumbu sambal goreng kentang. Setiap orang itu setiap orang itu punya rezekinya masing-masing. Iya, betul. Kita tidak tahu rezeki kita itu di mana, tapi rezeki itu tahu. Dia itu mau kepada siapa tertuju rezeki itu. Ora roh ngundang ujuk-ujuk Intan rezekine kok Facebook cekedhis sakmene lho. Terus duwe krentek. Oh, seneng iso ngajak bahagia, ngajak makan-makan Makja apa Mama Susi apa Bunda Dewi, dulur-dulur Mbak Indah. Iya. Makanya tak doakan terus, semangat terus. Nah, ngono lho mbok rezeki ko YouTube, mbok rezeki ko Intan mbok saka ndi, saka arisan. Tapi alhamdulillah 1 bulan lagi Intan dapat arisan. Amin. Ngono, Nduk. Bu iki sambil apa, Bu? Aja Nduk dienggo gawe sayur tewel. Sayur tewel. Wis diplateng-plateng Enak, terus. Ibu. Iya. Tewele. Sayur apa krecek apa ki wis diplateng-plateng lho iki. Iki engko garek nganune. Yes. Wis kerok mbane. Iki sing Jawa pemirsa nggih. Ayam Jawa. Cukupnya tutup ndak kan? Cukupnya tutup tumbuh kan ndak gak usah kok nggih. Tumbuh kuwi lho, Dok. Tunggu iki lah. Gak tumbuh sing ngisor. Lah ya iku. Ya, biar. Nek tak men gak dilaleti mah cek panus. Ya, halo. Tidur dandang Ada apa, Mak? Tidur dandang renang dulu. Telenan. Benda tak goreng. Telenan. Oh, kamu nganuni Bunda Dewi nggih. Ngancani Bunda Dewi ngoceki kentang. Ya. Ya wis Dang, kasihno warnane. Wes, Naknuk. Bareng desa atune, Dek. Aku ngoceng raine. Iya, sesuk minggu sih. Mari pengen iku gak kenek-kenek tak pengen. Emang gak gawe sok-sokan ambek-ambek ya? Aku nyoteng lho Dek susu. Aku nyoteng tapi sampean ketok sak ora ketok kan batasnya Makja kene iki. Mak aku nek kene ya, Mak. kotor Mbak ini. Sama gak gawe sopian, Dek. Oh, tak tuh wis kosong lho Kak, no kipasnya sampean layah-layah ning kono lho. Oh, tak aku kosong aja. Besok berpikir. Aku yo kosong yo Mak yo mlompong terus ki karo Makja tak daging ae wis kuwi apa? Mau kayak gue gambar segede lho kan. Bedak. Dok ngono kan. Mungkin ini kecil orang. Sesuk kinara rene Dek Susi. Iman jane kon mapak kan ora sing iso ida. Waras jane mah kon apa? Kong repa ya awake durang enak. Iki soalnya dijajak ini kok ya. Heeh. Lagino mah. Repa suruh ngilangi sae wae. Awake durang enak. Nek oke dialupi sedelok oke abang mak tewele. Terus ono kulkas, Mbak. Kok nek rasa kaki kulkas ngono ya, Pak. Kulkas sampean sing iso rawong, Dik. Melok nek kulkas sampean ngarep ya. Heeh. Di besok. Mas sampean dong, Mam, jangan lumpuh apa semasem. Langsung nek ngono mah. Oh, gulure glondeng-glondeng sak. Ngono ki kok ketok iki. Ngono ki gulung-glondeng kok gak ketok. Enggak yang ngomong ngono. Gue emang takok.
Mak Jah wis bar apa? Pun Bu karek goreng kentange Dik Dewi. Wiri-wiri mah ya sing bagian tangannya tak keplak mang. Iya. Enggak, mau anak ini kayak wih, anak kandungannya gimana? Emang 20.000, Dek. Yang murah. Enggak lah, ya Mbak ya. Lah sama si bilang ketoprak nang pati. Tak, dulu wes. Nek sido tak melok nyonteng ketoprak. Kok apa? Karo, Mak. Lah wong Susi muni dhewe, Mak. Aku nek ketoprakane mremoe mbak dodolan muni ngono. Nang aku melok aku ngono. Kok apa? maksudnya? Karo Cek, baju kok enggak. Nah, yang carane ora kasurone. Nek surone ku sampean karo ngerang adoh, Dek. ya cedak. Lah iya denane aku kene ngerang gone Bu Sumarno kuwi pas enek Mbak tak omong apa ya kae sedekah bumi apa ya Sampai ku yo ning ngerang ki karo ning gue sing tak nggone kuwi jarake kene nggone pasar 9. Kene aja. Lho, lah Dek aku numpak odong-odong Dek motor desa. Karo Mbak Mur, Mak Damis. Sama nang SD barang mesti siji ya. Iya, liwati ya. Ayo kuwi. Aman lho wiri. Wes tok. Ketok iki ndek nang iki pinggir dalan iki Dek pom terus mlebu Dek eling kuwi enek pom barang iki. Komini. Iya. Ngerang gone Bu Sumarno terus sing iki ning gone Mae. Oh ngerange sing ndi? Yo ngerang Apane Pak Enggi? sapa neh kuwi. Pak Enggi ki yo balik kepala desa. Yo menawa yo aktif menawa. Ini Allah, ada mak usul mak ya Allah. Mancek lho, Mak. Mamse, mak wes tau sama dong mamse. Yo kena asam lambung. Saya kerja kok. Tertib. Sama mak mamse. Paling bukanane apa ora tau mangan. Senengane mangane telat-telat. Kan di rumah enggak pernah kalah, cuma bekerja tak. Oh, hati. Hari itu dulu ini enggak seperti ya Allah kan. Nak. Mula emak. Yes. Ini nek ning tadi sesuatu. Jadi aku permasalahannya dulu kok enggak bisa ya. Nek larang ra kok kawal. Walah tenan, Dek. Tewele nek pas kadung murah gawedi ngono kae sakanu mek 5.000. Dik nane. Nek pas nuju Luwarang yo Mak Jah yo sadah niku lho Dik cilik-cilik niku isi telu cilik-cilik 10.000 cilik-cilik lho plastik cilik-cilik. Iki balami pokoke gowo sing separo iki 12.000, Mbak. 12.000 separone kuwi. 15.000. 15. Adine kuwi berarti, Mak. Ya pokoknya separo, Mbak, separo ngono. Oke, saiki mau dipiye? Heh? Saiki mau dipiye? Saiki. Iya, iki bahan takok kepira bali 15.000. Saya akhirnya sesuk karek biang-biung isuk nang diterno. Sing nggone Mbak Indah karo nggone Mae ape dijukuke Indah ya, Mak. Ben kena konten. Iya. Engko sing nggone Mae anu ya, Bu. Tak nggone konten iya, Nduk. Ndang aku terno nggone Mama, aku ngono. Ku dong pandan, Mama. Iya, gak apa tak kayak masuk. Nah, Mak Jah nek naker nuki tak anu pas pemirsa, sekilo jelek pun tenan kok tak jajal. Ini beras apik, Mak. Beras di sini ning gone Selepan ya pemirsa. Kemarin itu 12,5. Walah. Beras iki sok winu, mentul-mentul ngono lho pemirsa. Empat lho wangine, Mak. Wangi banget. Kok sampean kok kono neh pandane. Lagi. Alhamdulillah. Dede ya 7 kilo, Mak. Nah, wis. Lah kok jero apa-apa, Mak? Takaran beras. Takaran beras legendaris kuwi pemirsa. Lho. Jere mang bobok. Masuk pe udan Nduk. Wis dagage nek mandi, ayo ndang marani roti. Mama yang masuk. Iya, Mama wis selesai. Baroke. Dagage nek adus aja suwi sik, aja suwi-suwi nek adus. Mama kayak
goreng keberatan. Mama pengen goreng berantang. Sing kae wong garing ibu tak punya. Ya ben to, Nduk, sak rong garing ya ben. Nggih pun pemirsa, demikian nggih cerita sore ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Oh iya nggone Mama Susi wis dadi rapi kan lho. Intan nek roh kumbahan wis berjajar-jajar rapi ini senenge ra kaprah. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga yang sakit yang paling sembuh, untuk pejuang garis 2 segera diberikan omongan yang saleh-saleh bagi pemirsa. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu ya, arep tak jak njupuk roti ning gone Ratu ndi Tan? Ratu Inggris. Ratu Cepu. Toko roti ning Cepu roti Inggris, Ratu Inggris adohe ra kaprah. Mbok kangen nganggo klambi dinten ae. Karep Tak lebokno kah kuwi? Ratu Inggris sih Ratu Elizabeth. Sakniki Ratu sinten nggih? Ratu Kate Middleton nggih. Nggih. Ya aku. Tak dikek kene lho Bu Amit. Ya ndang. Engko sik Mama engko sik iki kok ning jaba sik iki jek Brambang ku nek ambune Brambang. Kuwi ambune kan wah lah wangine pol kono sik. Wong mbok kei wangi kok. Ini pun pemirsa nggih, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan terus tak enteni aja suwe-suwe. Kramas apa ora? Kok Delok enek-enek ikune apa ora? Enek undur-undure apa ora sirahe? Nek tak deloke. Kok enek orang-orang. Wes. Cus.